Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora ngono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngopo jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Giatut kaca Antarsena. Terus kon nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatotkaca Antarsena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia ora terus berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek umpama Duragarkaca tekan kene, Duragarkaca senengane munter sirah. Aku ya kondang munter bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antarsena Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antarsena. Antarsena. Nek tekan kene tandangane padha-padha lepethuk. Kowe mbiyen SD dilatih baris ora? Oh isa. Pandu. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. iso. Sep. Istirahat di tempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Blegek kekugek sak dunita. Mel. Gong. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Ndatang nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ora mbelani dapurmu iki kok. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur. Nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Aku yang katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung ngarep metu. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu Entuk Baladewa ora luwih cilaka. rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya iki kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimane urip Mutar aku. Neter ketrimane urip, Truk. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, Ora wedi. lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, kuwi isone ampuh ki mergo saka kersane sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus iso nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, Mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. ngomonganmu ora kena gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye?
mulai nganti mulih neng Karangkadempel matur karo bapak nek Pandhawa 5 ora tekan Karangkadempel kowe seneng nek bapak terus mencicil ha? Puas kowe anak model piye kowe bapak ngrungokke omonganmu piye Petruk Pak Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamur Sriwasada diasta sinuwun Ndarawati gluduk pengumuman berita lelayu puas kowe ha arep ngame-ame warisane bapak kowe ora lah diar kon piye maju ya mutar mundur ya kelangan wong tuwa nek cara aku ya Truk tinimbangane mulih kelangan bapak luwung neng kene dadi bledok si dadi blegedobo si blegedobo si dadi blegedobo angel kata-katane ngono wae wis dieklaske mati ya esuk wong urip sing dinteni apa kejaba ming modar ta kowe karo aku ki ming ngenteni urutan heeh saiki mati sesuk ya mati wis dilakoni sing mungsuh Ndara Werkudara kowe oke sing mungsuh Ndara Baladewa kowe sik iki wong loro ha iya lah sing mulih aku mungsuh Ndara Werkudara kowe sing mungsuh Ndara Baladewa kowe lah kowe ngopo aku ora wani kabeh ora wani kabeh ora apike kleru len nata wayang iki kudune nang gandapan mulang malih nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene duduk ngono kok duduk saka kene ya ora apik ngono kok kon ngekeki kamar hotel ya mlayu ta yo mlayu nendi mulih iki awak dhewe mati tenan Gong mergane mati tenan modar tenan iki kowe ngopo kowe ngopo lho mlayu nendi rono tiga ora ono nek nasibe awake dhewe kaya ngene ngapa jane mbok terus terang nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake Gatotkaca Antasena terus kon nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to kowe mungsuh wong tuane Gatotkaca Antasena cecekane untune mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia Arab berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek umpama Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Gatotkaca senengane munter sirah. Aku ya kondang munter bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petok. Kowe mbiyen SD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu, Gus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat di tempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah.
wis rene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Darantasena ora apa-apa. Asem e. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk ha to. Guyon. Ciluba. Wis wong tuwa kok dicilubal. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti kowe keweden to. Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? polisi. Anu nomor Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus Metu njaba rame banget. Rika Bagong palungan mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus meliper lunga kula. terus tekan kene iki. Lah kuwi mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bontotani kon kerincung sikile. Mudhar ora kuwi tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak critane nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Tru. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya, Pun ngerti ceritane. wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Garwa Kakang Turjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaja, Kakang Turjo, aku arep ngiwangi karo kowe. Tenana. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin. Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo delek. Itu. Ken mau ora to idoke to. Ora enak dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane Ngene, majuwa mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. wah iki ngewangi ning ketoke mung ngapus-hapusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lare nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe sih? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep wong aku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ora? Dandani apa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nanti, lan nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang cipta barang. Ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sih, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah biyen seneni simbahku biyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh,
Oh mbiyen iki njukuke wayang nganggo sasmita to. Ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, Lah kula mengkene diajar nek Ndara Baladewa kowe buku ana Baladewa ngembayang mati glanjang negara. kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Tru? Percaya nah. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone iki baca dimati kowe bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil Kudil Tengul Mlocot. kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong. Nggih. Manut pokoke. Nggih, pun pokoke. Tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ampekan. Ayo, Tru. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Mas? Dekmu. Aku kok pangling ya. Kalau saya dhewe kok lali. Wis suwe aku. Pangling aku. Wis ndak kok kian ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kiri-kiri ronanggono. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungur. Kon menapa kok gumujeng. Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane tan Prabu Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro. Iya. Setunggalipun Kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. urung dikandhani kok wis guyu. Mergo nek tak kandhani kowe mesti kaya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani anakku ngrandu Gumbala. Kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki ana ing kene tuh tandha pitakon ing pun Kakang lha kok dadi padha regejegan. Punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iya. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Wis tak dawuh. Ayo sedaki Suami kula diraken ora Bu.
Wah terus mejar sekolah. Wah, wah sekian contoh bisa kemarin. Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Kresna wonten dawuh Aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. inggih inggih kula ngertos. Kok Prabu sareh. Wah, ora iso. Sareh. Kula aturi sareh. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ki tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Laita-itae men ora keju awake. Iya ya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora Prabu aturi sabar. Ing atase pun kaki Narendra Mandura dikembari karo menungso ora tataran. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misah karo kaki. Lha Prabu Kresna dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petra. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata cakra taman. Ya Petra. Aja nggunakake senjata cakra ora. Dikon rene idake dase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih pilih kaya sudek. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kagang nih. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara. Cerewet. Kresna, Wonten dawuh. kuwi Petra kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo kon kakek mergo kon kang belani karo kowe. Lho maksud piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho kok sira? Si Adi ra lagi wen mras kon Guru Ngamarta to. Lho, mun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Bundarawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik
Kose lah sing gawa pustaka Jamus Lima Sada iki mono memper karo Yayi Prabu Kresna citrane tanpa beda karo Yayi Prabu ngasta pustaka Yayi Jamus Lima Sada ngandhakaken Ndarawati ketaman pegeblok iki mau sapa lah rak tenan to wah Werkudara piye Werkudara Werkudara piye lakon kaya ngene iki piye nganti Sadi mentala karo Sedewa pon Kakang mentala karo Petruk kowe mentala karo Bagong nanti iki piye Werkudara wah rasano wong kena kesusu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana aduh rasano wong karo suarane dhewe kok lali pakulitan lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka Jamus Lima Sada dudu kowe sanes kula nembe sowan waduh cilaka wah Dewa Sedewa tak tundung minggat lho kok sik Sedewa ditundung minggat yo sing nundung sapa aku Werkudara nundung minggat Sedewa Werkudara sing kae iya wis ngerti aku ora welu-welu mergo ora desaku lho kok dadi kaya ngono Werkudara Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang Waduk lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara pustaka Jamus Lima Sada ilang Sedewa ilang iki arep ana lakon apa sing tumandhane negara Ngamarta wah mbuh aku ora weruh saiki rasane apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabadewa kuwi luput saiki rasane wah idake sapa mbuh sapa wong areng idak kok wedi lho ya wedi no kono digdaya padake anggere lali suarane wa Prabu piye satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi kok Prabu piye Yayi lho diapure kowe lah nono aku kok Prabu sampun anggepe kaya Baladewa tenan iki lho lho muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe wong iki yayine wong pirang-pirang piye Yayi kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi lho salin ya ini kalau ada salon sing buka nganturi salin wujud Petruk aku ini orang ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena lho Pak Cilaka Werkudara ya ora ngerti ora sinau dadi ora ngerti ora omongan kok kowe aku yung iki edan bokong kok dicubles ora tekan jero wong apa ya kaya ngene ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kuwi bali kaya wingone Werkudara nggih Werkudara nggih ayo ili tengok kene yo madhep rene baji kering bareng ditotok suarane Bagong ngampleng cengenge ra siap kowe bali kaya wingi ngono kawan Petruk lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta bapak gerah
Bapak niku isane Waluya Nirmata Majati, Waluya nggene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi pundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa dituntung Ndara Werkudara. Lah kula rawani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu nek lara wis banget? Wah, wis ra iso apa meng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutupi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kuwi Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke anak kula ming manut Petro, Nun. Kowe baliya. Lah mangke nek bapak takon, sadurunge kowe tekan kono, aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mangke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo? Nggih. Bagong bali yo? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih? Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah, Pahit. pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyoh. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Tru? Selawe. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyok. Yo. Ora. Abang kok 100. nah 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee. Ku omong nek sing bayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih caopan e. Wis padha mangkat kono niki wis tak nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono iki. Mergo saka pokal gawe menungso ing Mimbanata Ndarawati. Wekasan Nidra pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kalian para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Klima Sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kalian para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya muga-muga Kresna. Kok ora Bu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadar tindak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake kalawan Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi Jawata Ngejawantah. Yo, sak dawuh perintahe lamun siadi bangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang yo bakal sowan kersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak derekake Kresna kakangku. Kok Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo, Kresna